La ilaha illallah fa subhanahu wa ta'ala mongko maha suci Allah taala kelawan maha suci Allah taala ya dadi subhana iku masdar sing fa'id napa amile dibuang usabbihu subhanallah mulane ngger subhanallah langsung nasab napa fa subhanahu ma kelan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaane Allah iku raja sing aujada kang mujudna sapa Allah nura nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla yahlu kau sedurunge gawe sapa Allah adama ing adam minatini sanging lemah sifate adam jadi minati ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng putih Adam. Mereka nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minati ini saking tanah Allah zibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Ya mesti kayak manusa kok pasir ya ribet, Bro. Ya misalnya kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nak tiba iku ya cek utuh kowe. Kok pasir hancur kabeh apa? Aneh-aneh wa aradolan mentokno sapa nabi arado mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa aradolan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane kanjeng nabi alal asya kelebihannya nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto punya anak Ibrahim Asmoro Kondi terus punya anak Sunan Ampel terus lagi cerita Sunan Bonang padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakas Jumadil Kubro misalnya seperti ini sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya tentu kan harus cerita Indonesia dijajah datang Belanda gini-gini hari Pak Karno bikin PNI bikin ini itu sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qabla Nabi, tapi hakikatnya wujudat lin Nabi dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logikanya. Mohon kula waca terus ini. Nah, lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini terus dibahas qilahu Adam. Niki kula nate dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kula ngaji berjanji kan tiba gini tiba. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi-mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ra khatam ya mau macani sampean khatam bengak-bengak wis pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuhno pengene. Jadi Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan. Jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaan. Ya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamislihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Kila den ucapno pengene. Huwa Adam ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten dah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat ya pirsa skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji terus pindah turu saka omah pindah ning pondok di bangkon ngarit macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben ngalim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, iki pirsa kabeh. Ora kasil jaduk ya berpura-pura jaduk rambutnya gondrong aku pirsa kabeh. Iku wis pirsa kabeh. Lah aku kon nglarang ya ora iso nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki bendarani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi ya sini rugi karena cara pandang orang beda. Aku eling nggih cilik kula ana wong jaduk iku terkenal rambutnya ora tedas dipotong. Akhire
Jadong. Kaya adus dhisik mitose ngono. Aduse bedak syukur ben jadong. Saiki ya ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik ku rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Nah, iku malane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Jadi kila den dawuhna, maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Ahwa Adam. Kula takik tenan ya, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun nggih bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rilek. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu utai Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, aja salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu utai Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam alal maratibi ing duru-dure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora yo ora Adam. Ila didhawuhna huwa nuhun apakah nur itu no? Kala jawab sapa Allah, Nuhun utai Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal ghoroki sanging tenggelam. Wa yahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh. Cek sing nentang menal ahli cek keluarga wala qarib lan kerabat. Sing masyhur ke Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok yo balelo malaikat yo men takok. Nah mboten Adam napa Nuh niku? Ora, Nuh dhewe wis selamat ya mergo Nur Muhammad. Paham tuh. Nah, betul ngoten Ibrahim sing takok ya brengkel aja takok. Paham? Dadi wong brengkel iki wong takok wis kunane kuno. Masuk malaikat kadung takok iki brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten to Gusti? Ora, dekne nebak-nebak sik, apa? Ah, sono malaikat ribet, malaikat itu kadang ribet. Malaikat yo makhluk kadang yo piye, pengetahuane kadang yo piye ora pas. Terus ngomong jo kowe kualat nek wis ngomong. Lha takok Gusti, lah awal gitu tebak-tebakan nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur sing spesial, apa? Ala sakil arsi karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Nenggone apa? Soko-sokone aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur niku sinten? Nah takok sinten tok kan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Kak, Adam iku barokah nur iku iso mulya. Nak ngoten nak Nuh. Ora, Nuh dhewe slamet barokah nur iku. Ya urung dijawab ajenge Nur Muhammad. Nah ngoten Ibrahim. Kak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten to? Ora menebak yo. Ribet malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing tokak takok. Tokak takok sapa. Aku rawani golek iki ketemu karena akhire tuntas oh. Nah ulama dikai hak. Jadi ulama sampeyan niku nek mlebu swarga mbek pangeran dikai hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Mlaku-mlaku sik. Sebenarnya ora direncana golek kowe ribet. Ribet. Kila den takokno apa ngene, huwa Ibrahim. Nak mboten Nuh, pertama Adam ya. Nak mboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Kala dawuh sapa ora ya ora Ibrahim. Ibrahimu te Ibrahim bi sebab Nur. Ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti rujuke bihi kelawan nur iku taku mu dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku cek eling mbamun anrangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah nur iku. Cek bantai kila huwa Musa. Nak ngoten ra Musa. Dadi malaikat ngono kok ono. Dene mestine ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho maksud dene kan. Wah, nggih berarti Musa Gusti lho dadi dene cek. Ah, ribet. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure. Mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa serodok member, tapi ku dulure gak Musa. Musa iki Habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhad. Musa itu sing biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan kila wa Isa. Nak ngoten nggih Isa. Tapi ning kene jelas ra ono kowe gak ono. Wis gak mungkin mlebu. Gak mungkin. Ila wa Isa qala dawu sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru sing ngekeki berita gembira sapa Isa bi Nur Muhammad wa wa tawi nur iki bene dinubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alis
Lah iku pas Isa iku pangeran ngendikan, "Isa, yo ora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah dia." Paham nggih? Dadi guys mirip wa wa baina nubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat itep ambek wong. Lha iku jenenge apa? Wa mubasyirom bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Lagi jujur kila faman mongko te sinten hadzal habib te wong sing jenengan seneng ini al karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqor ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjata lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho apa ing iki lan nur bitijani mahabah kan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasyarta lan gelar panjenengan ala rosi ala asaib ing pira-pira simbol kehormatan. Cuman asoba yo ikatan, maksud ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak nih, mun mboten nebak. Akhirnya kala dawuh sapa wa huwa tendur nabi niku nabi istakhrartu kang milih ingsun ing nabi min Nu'aym bin Ghalib sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Lah nabi iku ya mutu kamudut sapa abuhu abahe nabi wa ummu lan ibune nabi wa yaqulu lan ngrumat ing nabi sapa jadduhu mbahe nabi. Suma amuhu mongko nuli pamane nabi asyaqiqu Abu Thalib, paman kandung. Akhirnya Allah jawab, ora iku ora kabeh. Sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Manet iku mbahe nabi. Terus sejarah piye? Nabi abahe kabundut ibuke kabundut terus dirumat. Bareng bae kabundut diruman pamane. Terus di umat koyo kowe sing arep-arep syafaate. Dadi nek diterusno